bersama TSB siap menghibur malam ini. Mbak Tarti, ayo. Monggo Mbak Tarti. Nyapa loh. Monggo. Joget rame-rame. Ngurusi pentol terus kok. Langit. Yo, saben dino rasane ra karuan. Ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Nyanyi bareng. Cintaku mbok ya sampun Yo digoyang makin malam makin panas makin hangat. Rasaku tengah alon-alon dhisik. Cucu emana paras bagus mendak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Matur suwun Mas Andre. Yus raja sawernya Kota Sorong. Pada mau goyang nih bukunya nih. Pada ngapain? Orang nih sesuatu sama yang nunggu. Cintaku datang untuk sayang kurang gaya saja kahanane putra. Aku kakak setia orang mungkin Kasih Mas Andre. Kesulitan sampun ono ngancani saben dino. Star Musik. Yo. Rafa Audio. Mas Nanang CS boleh dong merapat Ayo. ke sini ayo. Yang penting jangan menyalakan api rokok. Ayo Mas. Uket-uket. Cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasaku tunggu mecucu emana paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Aduh sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nuruti apa i aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye
kala tak upaya